Mas Bayu ya. Iya Mas Bayu. Ala satir-tir, ala satir-tir. Syuting lho ki lanjut streaming lho. Delok iku. Ora apa-apa. Los nek aku. Tripan Pak. Ah Pak kuwi jenengan nonton iki lho. Jenengan nggih amplop-amplopan barang. Ayo. Batine. Boten sangat nggih amplop boten napa-napa Bu. Batine keluarga saking duet pamundutanipun mereka saking SG Channel. Terima kasih. Ini mungkin dipun upload ya Pak. Dipun upload. Oke siap. Gawuipun podang kuning, jogipun selampat. Nggih. Lolonan dipinangkan yang dipun aturaken. Bila mereka sindang saking Mbak Rini saking Bausan Lor Ponorogo. Monggo Mbak Rini.
Oh, Ansel. Langgam. Langgam napa tayub? Langgam napa? Oh, gubuk asmara. Nggih, gubuk asmara. Nggih. Matur suwun Bapak nggih. Oh nggih, sembah nuwun. Iki boten tayub nggih. Bolang nggih. Oh, matur. Bolang nggih maksudnya gendhingipun niki lagunipun ngoten. Nggih. Langgam niku versine Pak. Nah, langgam berarti niki tayub. Oke. Lagunipun gubuk asmara. Nggih. Awit tayub kali langgam niku pangapunten niku benten. Nggih. Langgam. Lah nggih, ngapunten menika kula jelaske tayub. Oh nggih. Tayub gendhingipun utawa lagunipun menika gubuk asmara. Omami bawa. Oke, monggo. Monggo. Siap. Oh lho siap. Moji. Dan saya mungkin bukan sakit mungkin. Oh siap. Oke, Bapak, siap nggih monggo. Sambung itu. Nggih. Lambung ngantuk iki Pak, kopi. Ningkat niku wiwitane ningkat niku Boten apa-apa. Jujur derek dahar. Oh, mata. Derek dahar ya ora ndresek tadi. Lencen angkat mutan lelampahan kang nyuhuri. Nah, saya bawa pikir apa betul ya Pak Kisna gitu, mungkin mboten pas. Mboten niku pas banget Pak nggih. Kuwenet niku wae. Ora pas di pas nih ngono Nggih, wae. mboten pas mengke dipas niku. Oh, sing ngepaske kowe bel. Iya, kok tak pas nih. Kalau ini pirang-pirang begini karitan ya, ini orang pas. Oh, ngoten nggih. Orang penak penak. Nah, Nggih, cocok niku. Terus. Tresna tulus ngajanengku bekas moro. Nggih, pas nggih Pak nggih, Boten cocok. pas gini pas nih gitu. Boten iki wong pun pas ya Pun Mas pas, Reng. pun pas. Kuwenet. kowe nak malah kejuran. Ngan liwat aku kelingan. Oh kae, kok kowe tadi maksa. Ingin takut herek. Ning jagat tulisan mana aku Jeneng
saking keluarga ageng para pametri budaya Jawi ingkang adiluhung langit ayu ingkang kalenggahan sonten samangke sampun kersa ndherekaken ngregengaken swasana ngiras pantes uri-uri kabudayan Jawi ingkang adiluhung lumantar sowan kula sakanca sowanipun Kadeng Sampurasari Narayana Music makarya saring kadang-kadang kanca-kanca Arjos Professional Audio ugi nari dawuh saking para pandemen budaya Jawi ingkang adiluhung pangapunten awit Gilai Wanci tabuh 3 bring satawis ya kula nggih mangke badhe asal kalajengaken malih Bapak Ibu ingkang sampun pikantuk pasugatan pasedahan para sederek katen menika ada tradisi hajatan wonten ing dusun Banaran kampungipun Gemblung desanipun Tokawi. Hajatanipun kados mekaten menika wonten ingkang jagi kota ingkang nampi amplop nggih menika khusus wonten ingkang Juruladi Jayengan menika wonten sing asah-asah gelas wonten sing damel wedang pokoke sing rewang niku kathah sanget. Lah wonten malih menika ingkang godhog wedang. Kados godhog wedang niku nggih wonten gambak niki sing para kaneman sing Juruladi niki. Niki sing Juruladi niki pun siap niki sing nata piring nata napa niku nggih sekul ngoten niku. Lah niki sing tukang asul-asul niki sing bunteli asul-asul sing jagong-jagong sami beto senik ngoten niku nggih. Lah niki sing tukang nata snack niki sing nata snack nggih wonten kiambak. Terus dapur menika warni-warni ngasami makarya wonten. Lah niki sing nimbangi gawan-gawan biasanipun para putri nek jagong ngastet gawane ditimbangi ngoten niki ditulis nggih ditulis niki. Nah wonten malih menika sing tukang doplok-doplok kopi wonten malih menika sing nggodhog iwak menika nggih wonten nggodhog iwak masak iwak nggih masak iwak. Dan niki tukang adang niku pancen butuhke piantun sing pideksa piantun sing rasa. Apa mulih sing tukang masak iwak ngeten niki kadang-kadang sapi loro dimasak dhewe. Dan niki among tamu napa penampi tamu tuan rumah ingkang manggen wonten ngajengan. Ngaten menika. Nah sing pungkasan menika mangke niki tesih kathah sing Jawi nggih. Nah niki sing para-para Juruladi, para-para among tamu. Katen matur nuwun.